Gawe pia dari bahan seadanya. Hai, assalamualaikum kalingan gak lek gawe bubur kacang ijo ndek kapan kae. Iki wis sampe sat ngene iki ya, iki kadene tak satne meneh engko tak gawe isi pia. Lah terus kulite iki gawe enek tepung terigu seprapat, gula sak itik, lah mari ngono tak wehi permipan. Ditambahi banyu ning banyune opsional ae, dadine digawe nguleni kuwi sekirane wis kalis ya banyune wis. Engko lek kakean kok kejemeken ya gak dadi. Nek wis diuleni sampe kalis, lah mari ngono terus ditutup serbet. Kira-kira ya 15 sampai 30 menit. Lah karo nunggu iki mang mongkrok, kita tinggal nyapu-nyapu dhisik ya, Lur. Mumpung wingi udan dadine kan ora bleduk. Iki mang rada awan wis mendung neh, kira-kira ya arepe udan meneh. Lah wis udan teko biasane ya rawan flu, ayo gendang ngombe apa ngono, jahe-jahe apa piye awake ben anget. Dadine awake ben pangkas siap lek mar kena penyakit. Ya muga-muga aja lah. Kira-kira resik-resik wis mari anak setengah jam, iki tak buka adonanku kemang. Iki kan wis mulai mongkrok ya, Lur. Nah, lek mari ngono ditambahi mentega ya kira-kira ya sak sendok ngono kuwi lha kok ben luwih kalis meneh ben luwih lemes lah carane. Mari ngono ya ditutupi meneh kira-kira ya setengah jam. Ya wis sampean sambil nyapo-nyapo kono mang kene iki ujug-ujug wis dadi. Akhirnya wis mongkrok to kita irisi. Iki mergo ora digawe ora didol dadine ya lek ngirisi angger ae pokoke cilik-cilik. Dipenyet-nyet ombo lah mari ngono diiseni kacang ijo kemang sembarang mau iseni gula abang, diiseni kacang ijo atau diiseni coklat ya selera lah. Iku senengane jenengan dhewe. Sesuai selera maksudku. Lah iki mergo enek turane kacang ijo dadi tak wae kacang ijo mang. Lah mari ngono dipenyet-penyet ya sampe cemet ngene iki pokoke ora ambrol ora brojol. Lah dipenyet-penyet neh lek wis mari ngono terus diopen. Mergo gak duwe open duwene teflon iki tak seleh ning dhuwur teflon ae. Pokoke genine cuwilik ya Lur ya. Sadurunge teflone diolesi mentega dhisik men ora klet. Aja lali diwolak-walik dipenyet-penyet meneh terus diwolak-walik dadi niku ben ora gosong dan mateng tekan jero. Iki lek malik karo tangan ae mergo lek karo sutil mengko dak penyok-penyok. Nah, wis dadi ya enek sing mlegenu, enek sing cilik, enek sing ombo, tapi kebanyakan gede-gede kaya aku mlegenu-mlegenu, tapi gak apa-apa, sing penting kan enak. Pia isi kacang ijo wis dadi, mantap ala Mbak Isa iki ya. Rasane ya mbuh ya aku mang poso dadi gak iso ngicipi, semoga-moga enak. Iki nyesel tak buka sitok. Lah iso kacang ijone mau kering dadi ning kok iso sat. Wis pokoke enak lah. Delalah ora kira dan gak dinyono iki mau ana tamu pisan mau belajar ngonten mbuh teko adoh lagi kena tak gawe suguh. Salah dhewe yo gak semayanan teko moro-moro ndadak yo delalah lah oleh rezeki enek gawe pia iki mang. Monggo Mbak gendang dicipi iki gawenane mit Mbak Isa dhewe iki jerene enak koyo lek tumbas. Mosok sih sing gawe malah durung jajal. Hei, terima kasih ya Mbak atas kedatangannya. Jangan kapok lek belajar terus tak seneni. Matur suwun.